wanikmalan iku sak bagus-baguse sapa al-wakilu zat kang den pasrai utawi Gusti Allah. Ning mana pondoke ngoten niku. Wa alaika lan tepano sira ayyuhal akhuhi eling-eling sedulur al-habibu kang kinasih. Bitaqwiyati yakinika kelawan nguwatake yakin ira. Wa tahsini hilan bagus yakin. Wa innal yakina krana sak temene yakin iku idza tamakkana. Ing dalem nalikane kuku apa yakin minal qalbi saking ati. Was taulalan nguasani apa yakin aling atase kalep. Soro mongko dadi apa al-ghaibu perkara kang gaib iku kaanahu kaya-kaya sak temene gaib. Iku syahadatun ketinggalan. Khabari kaana iku syahadatun ketinggalan. Wa indadari kalan indal malikane soro yakulu ngucap sapa al-mukin wong kang yakinake. Kama qala kali dawuh sapa aliyun karramallahu wajah lau kusifa lamun dibuka opo al-ghita ututup masdatu mengkora tambah-tambah sapa ingsun apane yakinan yakini. Wal yakinu ta yakiniku ibaratun tetembungan angkuatil imani saking kuati iman bisabatihi kelawan tetepi iman warusuhi hilan tuman cepi iman hatta yasiro sehingga dadi apa iman dadi iku kaanahu kaya-kaya sak temeni iman iku atau dusamihu gunung kang dhuwur la tuzal ziluhu kang ora bisa gunjang ganjengake ing taudus samih opa asyukuku piro-piro mamang wala tuzak ziuhu lan ora bisa sami mawon ngobah-ngobahake hu ing taudus samih opal auhamu piro-piro cipto hatta layap ko senggora tetep lisukuki kedui piro-piro mamang wal auhamilan piro-piro dugaan cipto apa wujudun wujud albat tata khalih mesti fa'in jahat mengkulamun teko apa sukuk awham min khawrijin saking perkara kang yobo lam tuski mengkora nengklengake ora merhateake ilaiha maring sukuk opal adun opal uzunu kuping walam yaltafit lan ora nulih ilaiha maring sukuk opal kolbu ati wasyaitonu tai syaitan iku layastati ora mampu sapa setan adunuwa ing marek-marek min sahibil yak hadal yakin isake mongka andhe niki yakin bal yafiru bari mlayu sapa setan minus saking sahib hadal yakin wayufarrikulan misah-misah wayufarrikulan pisah-pisah sapa setan wayaknaulan rimo sapa setan bisalamati lan selamat. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna syaitana satemene syaitan niku layafriku yekti pisah atau wedi sami faraka niku enten semanane wedi pisah wedi sapa setan min dzilli Umar saking ayang-ayangane Sayyidina Umar wa masalakalan orang ngambah sapa Umar fajan ing dalan illa salaka angin ngambah sapa syaiton fajan ing dalan akhara kang weneh wal yakinu ta yakin iku yakwa kuat apa yakin wayah sunulan bagus apa yakin kuat baguse bi asbabin lan pira-pira sebab pun ngaten dados kitab ini itu namanya Risalatul Muawanah Bisaru Asatul Murisalatul Mudoharoh Risalatul Muazaroh Saket Lirrohibina Minal Mu'minin Fisuluki Torikil Akhirah. Jadi yang seperti yang dijanjikan oleh Mbah Kiai pada saat mukaddimah kemarin bahasanya pakai bahasa wa'alaika ayyuhal akh karena
menghindari barangkali nanti kalau Mbah Kiai sendiri itu juga melakukan kayak kemarin. Nah, wa alaika ayyuhal al habib. Nah, alaika niku netepano sira artinya bersikukuhlah wahai saudaraku yang tercinta untuk menguatkan yakinmu dan memperbaiki yakin. Yakin yang ada di dalam hati. Karena yakin niku nek wis mancep ning ngone ati, barang-barang sing gaib iku koyo ketinggalan. Misalnya kowe yakin Gusti Allah, datang Gusti Allah niku maujud. Sekalipun Gusti Allah tidak terlihat oleh mata, tapi sepertinya Gusti Allah niku ada hadir. Dia karena berkah yakinnya. Seperti ya yakin-yakin yang lain, meyakini hal-hal yang lain seperti itu. Barang yang gaib itu bisa menjadi nyata, bisa seperti menjadi nyata. Maka Sayyidina Ali pernah mengatakan, kalau toh tutup itu diungkap, dibuka, maka tidak akan menambahkan keyakinan saya. Karena apa? Karena dengan yakin itu hal-hal yang tidak terlihat akan bisa menjadi terlihat. Jadi tidak perlu ada tutup, tidak perlu tutup itu dibuka, tidak perlu. Seperti ketika di dalam kendil itu ada nasi. Kowe yakin, wong kowe kan ngeliwet kan yakin. Kenuki ono nasi ini. Kok buka tutupe, cek ora kok buka tutupe, kowe wis yakin nek jeruk kenuki ono segane. Wal yakin ibaratun angkuatil iman. Yakin itu merupakan ungkapan dari kuatnya iman, tetepi iman, lan mancepi iman. Sehingga iman itu seperti gunung yang tinggi yang tidak bisa digoyang oleh keraguan, tidak bisa digerak-gerakkan oleh dugaan-dugaan. Sehingga ragu dan dugaan-dugaan itu tidak masuk, tidak bisa masuk sama sekali. Apabila itu datang dari luar, maka telinga tidak lagi mendengarkan, hati tidak lagi menoleh karena yakin. Seperti kalau kamu sudah yakin mantap, iku mbak arep ana wong bujuk-bujuk kaya apa, tetap tidak akan bisa. Tidak akan bisa digoyahkan keyakinan ini. Mulana, ya, kita mesti harus mencari yakin itu. Biaya yakin itu bisa kuat, bisa bagus, ada beberapa sebab. Minda ikut saking asbab, wawa utawi ba'du, wawa kirusu ini minhanang. Tapi bahasa ana nganggo ba'du. Sebab minda iku ba'du. Iku al aslu kang asal alladzi alai kang iku tetep ing atase ladi asal al madaru utenggon ubengan. Mubtada'e minha ayus hiya uteyen tong nengklengake merhatiake. Sapa al abdu kaula biqalbi lan atine akalep wa uduni hilan. Bikal biklan atine abet wa uduni lan kupinge abet ilastima il ayati maring ampring ngrungokake pira-pira ayat wal akhbar lan pira-pira hadis adalah tikang nuduhake ala halalillah ala jalalillah taala ing atase agunge Gusti Allah taala wa gamali lan sempurnane Allah wa azamati lan gesami maknane agunge Gusti Allah wa kibriya ihilan maknane sami gedene agunge Gusti Allah wong firodilan oleh dewene Allah bil khalqi kelan dadekake makhluk wal amri lan perintah wasal sal saltoni lan ngratoni nguasani wal qahri lan nyereng wa ala sidqir rusuli lan ing atase temene biro-biro utusan wa gamalihim lan sempurnane rusul wa malan barang ayyadu kang padha nguwatake sapa uyidu uyidu kang padha dikuwatake sapa rusul bi kelawan ma minal mukjizat saking propro mukjizat wa malan barang halakang temurun apa ma bima adim ana ing dalem pira-pira
bima'adhim ana ing dalem pira-pira pungkasane, ma'adhim nggon baline pungkasane. Ana ing dalem pira-pira nggon pungkasane atau baline. Baline khalku min anwa'il uqubati nyatane pira-pira wernane siksa. Wa malan barang waroda kang tumeka apa ma fil yaumil akhir. Ing dalam dina kang akhir min inabatil min isabatil muhsinina nyatane ganjar pira-pira wong kang gawe bagus pemuka qabatil musiina lan ga neksa pira-pira wong kang gawe Allah wa ila kauni hadal amri lan maring anane iki perkara iku kufi iku kafian nyukupi fi ifbadatil yakini ing dalam aweh faedah yakin. Wa ila kauni niku khobar wa ila kauni hadal amri lan iku tetep maring iki anane iki perkara iku kafian nyukupi fi ibadatul yakin al isyaratu ta isyarah biqolihi ta'ala awalam yakfihim anna anzalna alaikal kitaba yutla alaihim awalam yakfihim ana ta ora nyukupi hum ing kufar apa ana sak temne ingsun iku anzalna nurunake sapa ingsun alaika ing atase sirah alkitaba ing kitab yutla kang diwacake apa kitab alaihim ing atase kufar atau kafir kufar al ayata maca sirah ing ayat. Jadi yakin niku bisa menjadi kuat, yakin niku iso dadi bagus, niku ada beberapa sebab. Sebab yang pertama, ayus hial abdu biqalbi. Hamba itu harus memperhatikan betul dengan hatinya dan mendengarkan betul dengan kupingnya. Mendengarkan pada ayat-ayat Allah dan hadis-hadis yang menunjukkan atas keagungan Allah, kesempurnaan Allah, kemandirian Allah dalam mengatur makhluk dan memerintah dan menguasai dan memaksa, dan juga harus mendengarkan hati ini pada kepada sidqir rusul, temani rasul, istimail ayat wal akhbar adalah ala sidqir rusul, temani rusul, sempurnani rusul dan mukjizat-mukjizat yang diberikan kepada rasul dan apa yang akan terjadi kelak pada akhir pada dunia akhirat, akhiratnya nanti siksa-siksa bagi orang yang tidak taat pada Allah. Dan juga harus meyakini bahwa hari akhir nanti orang-orang yang baik akan diberi pahala, orang-orang yang berbuat buruk akan disiksa. Ini merupakan satu apa itu unjeran yakin. Jadi kata Mbah Kiai Alawi Al-Haddad, yakin kita itu harus kita mantapkan di seputar persoalan ini, yaitu seputar persoalan tentang keagungan Allah, kesempurnaan Allah dan kemandirian Allah di dalam menciptakan manusia, sifat qahri Allah, juga harus mendengarkan betul tentang kebenaran rusul, sempurnana rusul dan mukjizat-mukjizat yang diberikan pada rusul dan segala akibat bagi orang yang menentang Allah, segala dan bagi orang-orang yang taat kepada Allah. Ini dulu kita yakini seyakin-yakinnya, kita masukkan dalam hati kita seyakin-yakinnya, sehingga apa wae sing arep menggoyahkan itu ndak lagi mampu. Misalnya kayak dene ngene, wong iku bisa memasukkan keyakinan seutuhnya nek napa menika ya'mal mithqala dzarratin, itu saja ngamalake perkara sing apik sak bobot semut budak
ngamalake perkara sing ala sak bobot semut budak bakal di persani Gusti Allah, bakal diwales dening Allah. Orang punya keyakinan satu ini saja yang sesungguhnya niku wis rawani piye-piye. Mula Sayyid Luqman pesene dateng putrane, intakum mithqala dzarratin min khardalin nika au terus yakti bihallah. Jadi pesan yang pertama Sayyid Luqman kepada anaknya, ditanamkan keyakinan pada hati anaknya bahwa perbuatan buruk sekecil apapun nanti akan dibalas oleh Allah. Yakin niki nek wis mlebu ning ati, bocah cilik saman culke ora bakalan ngapusi, ora bakalan nakali kancane. Karena sudah punya keyakinan ini. Nah, kita juga sudah punya pengertian, bukan keyakinan kalau kita. Kita baru ngerti ini, tapi belum yakin. Sebab ciri-cirine yakin itu, dheweke ora bisa digoyah, ora bisa diragukan, ndak bisa digoda apa-apa. Tapi nyatane kowe kan ora ngono kuwi to. Wis ngerti kuwi tapi ijek wani gosop, ijek wani mokah barang ngatene. As-sababu sani utawi sebab kamping pindho iku ayang dura yen to ningali sapa abet bi ainil i'tibari kelan peningal ngalap pelajaran. Bi malakuti samawati dalam biro-biro keraton langit wal ardilan bumi. Wa malan barang basa kang wis nyebar sapa Allah ing ma via ing dalam samawat malakuti samawat al arad bayane min ajaibil masnu, ati nyatane biro-biro perkara kang gawake, piro-piro perkara kang den gawe Gusti Allah. Wa badi ilmu kawanati lan indai biro-biro perkara kang den maujudake. Wa ila ifadatil yakini lan iku, wa ila ifadatihi lan iku tetep maring oleh aweh faedah iktibar, aweh faedah al yakina ing yakin. Al isyaratu ta isyarah biqoli ta'ala sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haqq. Sanurihim bakal merohaki sapa ingsun ing nas ayatina ing propro ayat ingsun fil afaqi dalam propro pejajahan wa fi anfusihim lan ing dalam propro awak dhewe ning nas hatta yatabayyana sehingga dadi pertelo laqad winas apa ana usak temene Al-Qur'an iku al-haqqu kang hak. Yang membuat sebab membuat yakin yang kedua, kita selalu mengambil pelajaran. Jadi kita tekun mengambil pelajaran, kita disiplin mengambil pelajaran yang ada di kerajaan langit dan bumi ini. Apa saja keajaiban-keajaiban yang kita temukan yang tidak masuk akal, keindahan-keindahan yang kita lihat badi ilmu kawanat, terus kita ambil satu pelajaran yang akhirnya bisa menemukan bahwa semuanya ini pasti ciptaan Zat yang Maha Kuasa. Ora bakalan ora moho kuoso moho kerso kok iso gawe gunung kaya ngono. Ora bakalan moho kuoso moho kerso kok iso kok ora iso gawe laut kaya ngono. Mesti sing iso gawe iki wong Zat sing Maha Kuasa. Juga keajaiban-keajaiban yang lain. Apa yang kamu lihat selama ini, juga keindahan-keindahan apa yang kamu lihat, ini bisa membuat kita menjadi semakin yakin kepada Allah. Sanurihim ayatina arep tak tuduhno marang kaum, marang menungso ayat-ayatku ing dalam pejajahan dhuwur, bahkan wa fi anfusihim pada dirinya kaum manusia itu sendiri, sehingga dia akan menjadi jelas bagi dia, akan menjadi jelas bagi dia sesuatu yang hak. Cara saya mikir jaba-jaba lah mikir awakmu dhewe bae, di apa ada apa di dalam awakmu ra barbar nang. Banyak keajaiban di sana. Banyak keajaiban di sana. Susunan awak, saraf-saraf yang meliatan, yang meliatan ini tersusun rapi di dalam diri kita ini.
ketika kita menjelang pada usia paling kuat, usia sempurna, niku semuanya berfungsi. Berfungsi sehingga waktu itu kita menjadi cerdas, kita menjadi paling kuat. Tapi ketika kita sudah melewati pada usia-usia itu, satu persatu saraf-saraf itu mati. Sehingga nanti kita akan kembali lagi seperti anak kecil, lemah lunglai. Satu raduna ila ardhabil umur, wa man nu'ammir hununakkisu fil khalq, akan seperti itu. Belum lagi kalau kita pikir bahwa kemarin saya baru saja mengikuti plasma itu di Unisola. Ternyata obat pada manusia itu punya obat sendiri. Ya kuwi apa iki jenengane? Tali pusar kuwi. Nek cara wong kuno tali pusar kuwi dikeringke, disimpen kok nek bocah sing duwe pusar iku kok anget atau watuk atau apa dicelupi dikumke. Kuwi kon diombeke waras. Sekarang baru ditemukan. Baru ditemukan dengan sempurna sekarang. Orang-orang baru tahu bahwa apa yang di dalam Al-Quran itu banyak misteri yang kalau kita pelajari akan bisa menambah keyakinan kita kepada Allah. Azali tu tay kambing telui kuayak malayen to ngamal sopa abet ala mukta loma ingatasi patrapani barang amanakang iman sopa abet bi kelawan ma abeti gak widiwi dohiron ing dalam dohiri wa batinan lan ing dalam batini wa yastamir lan yento netepi sapa abet bidzalika ing dalam mengkono-mengkono amal wa yabdulalan masrake sapa abet al istita'ata ing kemampuan kuwasa fima ing dalam barang unalika kang tetep ana ing dalam kono-kono amal yakmal wa ila ifadatilan iku tetep maring oleh awe faedah yakmal ayakmal al isyaratu ta isyar faedah yakin nang maksude biqoli ta'ala walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana walladzina utawake jahadu kang padha nemen-nemeni sapa ladin fina ing dalem ngibadah marang ingsun lanah dian lahu mongko yekti nuduake temen sapa ingsun ing aladina sun tuduake subulana ing pira-pira dalan ingsun wa min samaratil yakin lan iku tetes saking pira-pira wae yakin asukunu uta anteng ila wa'dillahi maring janjine Allah wasikotulan kumandel bidhamanil laiklan oleh nanggung Allah wal ikbalulan madep bikun hil himmati kelawan sejatine sejo alallah watar kuma lan tinggal barang min syaknihi kang iku tetep saking tingkae ma ayus kila utento nungkulake apa ma anillahi saking Allah taala warujulan bali fi kulli halid ing dalam saben tingkah ilallahi maring Allah wastifrahu taqatilan ngesokake kekuatan wibtigha imardatillah ing dalam murih ridani Gusti Allah wa alal jumlati ewa akulu alal jumlah ngucap sapa isa ning atase globalane al yakinu tayakin iku asfal yakinu mongko tayakin iku aslun asal wasairul maqamati tazkirani pro-pro maqam asyarifati kang mulya wal akhlakulan akhlak al mahmudatu kang den puji wal a'malan pira-pira ngamal as-shalihatu kang salehah iku min furuihi tetep saking pira-pira pang-pangane yakin wa samaratihi lan pira-pira buahe yakin wal akhlaku uti akhlak wal a'malan a'mal iku tabiatun manut lil yakini maring yakin kuatan saking arah kuate waduk fanlan saking arah apese wasihatan warase wasakomanan larane kola Luqman dawuh sapa Sayyid Luqman alaihi salam la yustata ora dikuasani opal amalu amal illa bil yaqin ingkang yakin wala ya'malan orang ngamal sapa abdu kawula illa bi qadri yaqini ingkang kira-kirane yakine abet wala yaksurun ora cupet apa amalu ngamale abet
hatta yang khusus sehingga sudo opo yakinu yakini abet. Wali hadalan krono iki-iki kaulu Luqman layus tato ila akhirihi kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al yakinu tayakin ikwal imanu iman kulluhu yuskabani iman wa ahlul iman utali iman fil yakini dalam yakin iku ala salati darajatin tetap ingatasi telu pro-pro derajat al-ula utai kang awal waya utai al-ula iku darajatu ashabil yamini derajate pro-pro wong kang nompo buku catetan songko arah tengen niku ashabul yamin maknane pro-pro wong kang nompo buku catetan saking arah teko singkat pro-pro wong kang andueni sisih tengen singkat ngono. Iku atas tasdiku benerake al jazimu kang mantep ma imkani taskiki sarta kongange mamang wa tazalzulilan goyang lau ja alamun teko apa ma barang yak tadi kang natrape apa ma hi ing tasdik wa yu abaru lan digawe tetembungan anda saking ula apa bil imani iman ad-darajatus salisaute derajat kang kaping telu wasah derajat kang kaping pindho saniah wa yaute darajatus saniah iku darajatul muqarrabina derajate pira-pira kang den parekake marang Allah iku istilahul imani oleh nguasai iman alal qalbi ngatasé ati wa tsabatul lan tetepé iman fi dalam qalb hatta layu jawiza sehingga ora menangake apa istilah anakido ing melawani balayuta sawara bali ora digambarake apa wujud-wujude nakid fadlan apa meneh an imkani saking kongangin nakid wa fi hadhi darajatilan ing dalem iki derajat yasiru dadi apa al ghaibu perkara kang gaib iku kaanau kaya-kaya sak temene gaib iku syahadatun ketinggalan wayu abarulan gawe tembungan anda saking saniah bil yakin iklan yakin ad-darajatu salisaute derajat kang kaping telu waya uti derajat iku darajatun nabiyin derajate pira-pira nabi wa kamali jami jamu kamilin kamalah wa kamali darajatihim wa kamali warasatihim lan sempiro-piro wong sempurna ini ku jamu kamil piro-piro pewarisi nabiyin minas siddiqin nyatane piro-piro wong kang podo temen ayyasiro niku khobari adara jatuh salisah iku ayyasiro yang to dadi opal ghaibu perkara kang gaib iku syahadatan dadi nyoto wayu abbarulan gawe tetembungan ana saking salisah opo bil kasfi aran kebuka wal iani lan ningali nyoto wa baina ahli kulli darajatin lan iku tetep ing dalam antarane ahli saben-saben derajat tafawutun utai kacek-kacek fi darajati ing dalam derajati ahli darajah ahli kulli darajah tafawutun baidun tafawutun fi darajatihim wa baina ahli kulli darajatin tafawutun fi darajatin tafawuta baidin gawe ngono kelawan bit kacek kang adoh tafawuta baidin kelan kacek kang adoh atau tafawutun baidun hiyo kacek kang adoh ra apa wa kullu fadilin utai saben-saben wa kullun utai saben-saben suci iku fadilun utomo ning wal ba'du utai sebagian iku afdhalul utomo wadhali kau temu kunum kur tafawut tafawut kacek-kacek iku fadlullahi fadlullahi Allah yuktihi paring sopa Allah ing fadl man ing wong yasau kang ngersaki sopa Allah ing man wallah ta'ala iku dul fadlul azim zat kang andueni kanugrah al-azimi kang agung terus ngaten al-yakin Rasulullah dawuh al-yakin iku al-iman kulluh yakin itu semuanya iman karena iman itu sebagai dasar daripada yakin. Nah, sedangkan ahli iman di dalam keyakinannya itu ada tiga derajat. Itu yang pertama
derajatnya ashabul yamin. Di dalam ahli iman di dalam soal yakin itu ada tiga derajat. Satu derajatnya ashabul yamin. Ashabul yamin, derajat ini artinya meyakini yang sesungguhnya yang mantap. Tapi masih ada kemungkinan dia menjadi ragu dan goyang. Masih ada kemungkinan menjadi ragu dan goyang. Lau ja'a mayak taudih, kalau ada sesuatu yang datang yang akan menimpa kepada tasdik, kepada tasdik kita. Ngeten niki, mulana ngeten dawuh ngeten. Al iman yazid wayangkus. Iman niku sakit kurang, ingan niku sakit tambah, sakit sudo sakit tambah. Ya. Jadi nek delok songko niki antara bahasa iman dan bahasa yakin itu lebih kuat bahasa yakin. Sebab bahasa iman di sini ini masih bisa digoyang, masih bisa digerakkan dengan sesuatu yang menimpa. Ya iman kita seperti selama ini kadang-kadang kurang, kadang-kadang tambah, kadang-kadang kurang, kadang-kadang tambah. Sedangkan derajat yang kedua itu derajatnya mukorobin, di mana iman niku pun nguasai ninggone ati, tetap tuh mancep ninggone ati, sehingga tidak lagi menerima perlawanan. Apapun yang datang ingin melawan itu akan mental, tidak akan bisa. Inilah yang kemudian disebut sebagai satu yakin. Yakin, apabila iman itu sudah mengental di dalam hati kita, kita tidak ragu lagi, apapun yang terjadi tidak akan bisa menggoyahkan niku namini yakin, baru yakin. Kemudian derajat yang kedua itu derajatun nabiyin, dan derajatnya para waris-waris para nabi ini. Nah, derajat kelas ini sudah luar biasa. Karena dengan derajat ini dia sudah menembus batin, sudah disebut sebagai kasfu wal iyan. Jika ada sesuatu dia sudah bisa melihat nyata di balik keyakinannya itu, dia melihat hal-hal yang nyata di sana yang kita sama sekali mboten ngerti napa-napa. Tapi orang sing ahlul kasfi karena yakin yang sudah betul-betul meresap niku weruh apa sing terjadi. Niki, dadas Mbah Kiai mementingkan membicarakan soal yakin karena yakin itu menjadi pokok, menjadi unjuran keselamatan kita. Dari seperti apa kita niku berangkatnya yakin. Semakin kuat yakin kita akan sampai kepada satu derajat mukasyafah, melihat sesuatu yang kita tidak lihat seperti dengan mata kepala. Mulakah seperti tadi Sayyidina Ali mengatakan upomo tutup ikut dibuka ora bisa nambah yakinku. Krono yakinku wis ngerti. Sak durungi tutup dibuka iku wis ngerti apa sening jerone kono. Mbah Kiai Alawi nyoroti dari sisi ini. Mula nek cara teorine Mbah Kiai Alawi Al-Haddad niki, kowe nek kepengin dadi wali, kepengin mulai duwe ilmu sing werna-werna, kuatkanlah yakin ini sekuat-kuatnya. Misale kowe muni weruh surga, sekuat-kuatnya kowe weruh surga, diyakini bahwa di surga itu ana widodari sing blolok-blolok matane, wah lambane kaya blarak sempal, bodine kaya tawon tutur, mripate kaya damar kanginan, apa meneh? Sehingga itu yakin betul. Oh, yakin. Kowe mesti sregep salat tahajud mahari, mahari widodari. Kowe yakin swarga betul. Wis kok kejar terus enggak pernah berhenti untuk mengejar mendapatkan surga. Kowe yakin neraka seperti itu, kamu akan lari terus. Takut pada neraka.
tapi nek kowe kan ora. Jari seneng swarga tapi klelat-klelet. Jari wedi neraka tapi wani maksiat. Iku yakin cap apa ngono kowe. Bismillahirrahmanirrahim faslun. Wa alaikal natepano sira ya akhihe dulur ingsun. Bi islahin niat iklan bagus niat. Wa ikhlasialan murnekake niat. Wa tafakkudialan niti-niti ing niat. Wa tafakkurilan angen-angen via ing dalam niat. Qoblat dukhuli ing dalam sadurunge manjing fil amali ing dalam ngamal. Fa innaha krana sak temene niat iku asasul amali dadi dasare amal. Wal a'malu ta'i pro-pro ngamal iku tabi'atun manut laha maring niat. Khas husnan saking arah baguse wa kubhan lan saking arah olone wa sikhatan lan saking arah sae wa fasadan lan rusae. Wa qad qala Nabi sallallahu alaihi wasallam innamal amalu yang pesenete pro-pro ngamal iku bin niat. Wa inna maliku limri'in lana yang pastine iku tetep saben-saben awa-awaan ma utai barang nawakang niat sapa imri'in ing ma. Fa alaika mongko netep ana sira ala takula ingin tora ngucap sapa sira kaulan ing pengucap wala tak malalan yen tora ngamal sapa sira amalan ing amal wala tak zimalan yen tora nejo sapa sira ala amrin ing atase perkara illa wa takunu angin ana apa niatuka niat ira bidzalika kan mungkun-mungkun kaul amal azmu ana iku attaqarruba marek ilallahi wabtigha asawabilan murih ganjaran alati rattabau kang wis ngurutake sapa Allah ing sawab subhanahu wa ta'ala diurutake alal amri ngatasi perkara almanwi kang deniati mimbabil minnati saking babe aweh kenograhan wal fadlilan tegese kenograhan. Mbah Yai pesan lagi wa alaika yang kedua. Saudaraku cermatilah atau usahakanlah untuk bisa memperbaiki niat, untuk bisa mengikhlaskan niat dan meneliti niat, berpikir-pikir di dalam niat sebelum melakukan amal apapun. Jadi niat itu utama. Orang itu sering mempelajari ngamal, tapi orang tahu nggak mempelajari niat. Padahal niat itu juga perlu dipelajari. Bagaimana niat itu bisa ikhlas, bisa baik. Nah, dipesenin Mbak Kiai, saat durungi kue ngamal, kue kon noton dhisik niatmu. Kon niti-niti dhisik sak durunge kowe ngamal kon mikir-mikir dhisik. Fa inna asasul amal karena niat itu dasar amal, fondasi amal. Amal itu semuanya mengikuti niate. Ape olone sah rusake. Maka Kanjeng Nabi dawuh innamal amalu binniat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Sesungguhnya amal itu dengan niat dan bagi seorang itu hanya akan mendapatkan sesuai dengan niatnya. Maka hendaklah temanku, Anda jangan bicara, Anda jangan beramal, Anda jangan punya maksud apa-apa kecuali niat Anda itu ditata dulu. Yaitu niat taqarrub ilallah, mencari pahala Allah. Itu yang nanti akan ada artinya. Nek taqarrub nek hanya mencari kepuasan nafsu hanya sementara tok. Barangkali hasil tapi hanya sementara. Wa lam lan berusira annawi satemene kelakuan. Iku laya suluh ora patut apa taqarrubu marek. Ora patut apa taqarrubu marek ilallah illa bima ingklan barang syara'u kang lakokake sapa Allah ing mah. Ora iso nggo marek nang Allah kejo melalui syariat. Dilakokake ala lisani rasuli ing atase lisani Rasulullah. Kirang atas disani Gusti Allah minal faraidi nyatane biro-biro fardu wan nawafililan biro-biro sunat wakot tu'athirulan terkadang labeti opa niatu niat as-sadiqah tukang temen fil amril mubah in dalam perkara kang mubah wayasiru mongko dadi opa amril mubah dadi kurbatan ngibadah marek min khaitu anna lil wasaili
sak temene iku tetep saking sekirane sak temene iku tetep keduwe pira-pira wasilah lantaran apa hukmal maqasidi hukume pira-pira perkara kang den sejo kaman kaya wong yanwi kang niat sapa man bi aklihi klan mangane man niat at-taqwa ing nglakoni takwa et at-taqawiya ing gawe kekuatan Allah taala wa bi idyani lan oleh nekani man alau ing ahline man gawe atas sabuba ing gawe sebab fi husuli waladin ing dalam hasile anak ya budu kang nyembah sapa walad Allah ing Allah wa ishtaratu lan den syaratake li sidkin niyati maring temene niat apa aya guna yen to ana iku biya tetep lan niat opal amalu ngamal faman mongko te sapa wong iku ya telu bumure sapa man al ilma ing ilmu matalan klan umamane wayas umulan nyono sapa man annan niatahu ing sak temen niate man fi tahsil ing dalem ngasilake ilmu iku aya amalan ento ngamal sapa man wa yu'allima lan ento mulangake sapa man fa illam yaf'al mongko lamun ora gawe sapa man dalika ing kono-kono amalan amal yu'allim amalan taklim inda tamkini ing dalem nalikane kongang minhu saking dalik faniyatu mongko teniate maniku ghairu sadiqatin ora temen ora bener wa kaman lan kaya wong ya telu bukang murih sapa man adunya ing donya wa umulan nyono sapa man ana ing sak temene man iku inama ya telu buang pesene murih sapa man ing donya li ajlil istighna ikrana arai semugi anin nasi saking menungso wa tasaddukilan gawe sedekah alal muhtajina ing tasi pira-pira kang hajat wasilatil akrabin ala nepung pira-pira kerabat fa lam yafal mongko lamun ora gawe sapa man dari kae mengkono-kono istighna ila akhirih indal kudrati indal malikani kuwasa aling atase zalik fala asara mongko ana labet iku maujud liniati kedue niate man wan niatu te niat iku latu atsiru orang labeti apa niat fil maasi dalam pira-pira maksiat sayane siji-wiji kama annat tadhira kaya sak temene nyuceni atau sesuci iku la atsara ora ana labet iku maujud lau kedue tadhir fi najsil aini ing dalam najis kang bangsa ain ing dalam najis ain kang ketinggalan mata paman mongko te wong sapa iku afakono coki sapa man insanan ing menungso ala ghibati muslimin ing atase ngrasani wong Islam kepethuk kemudian wa ta'alan ngaku-ngaku sapa man anung sak temene man iku yaksidu nejo sapa man bidzalika kan mungkon-mungkon wafaqa idkhala sururi ing atase ing manjingake bunga ala kalbi ing atase atine insan fa mongko teman iku hadul muqtabina salah sini pira-pira kang padha ngrasani wa man utai wong sapa iku sakata meneng sapa man anil amri bil ma'ruf wan nahyal mungkar wada'alan ngaku-ngaku sapa man ana ing satemene man iku nawaniat sapa man bisukuti kelan menengen man atawaqia ing reksa angkas rikal bil mubasyiri saking nelangsane atine wong kang lakoni nelangsane atine wong kang lakoni fa mongko teman iku syarikuhu kang nyekutoni mubasyir kang nyekutoni mubasyir atau ahadul ya bener mubasyir mawon bil ismi dalam dosane wa idza ta'alaqat lan ing dalam nalikane berhubungan apa niatu niat al khabithatu kang ala bil amali thayyib kan amal kang bagus afsadat dumangka ngrusakake apa niatul khabisah ing amali thayyib wa sayyaratu lan dadekake apa niatul khabisah ing amalut thayyib khabisan ing ala kaman kaya wong yak malu kang amal sapa man as-shalihati bro-bro ngamal kang salehah wayan wilan niat sapa man bidzalika kelan amal as-shalihat tahsil al-mali ing ngasilake bondo wal jahilan pangkat fastahid mongko nemen-nemen ana sira ya akhi anta gunane to napa niatu kan niat ira iku fitoatika fitoatika ing dalem taat ira iku maksura tan diringkes alabtihai wajilla ing atase murih ridane Allah wan wilan niato sira bima klan barang tata atohu niku tak do kang nekani sapa sira ing mah minal mubana hati nyatane pira-pira perkara kang mubah niato al isti'anata ing ampri pitulung
ala ta'atillahi ing atase taat marang Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi kene nah. Marek marang gone Gusti Allah niku boten saged kita lakukan kecuali dengan cara syariat. Cara syariat yang telah dituntunkan oleh Allah dan Rasulnya. Tidak boleh ngarang-ngarang sendiri. Harus memakai tata cara yang dituntunkan oleh Allah dan Rasulnya. Nah, terkadang niat yang sesungguh, yang baik di dalam persoalan yang mubah itu bisa menjadi ibadah. Jadi niat itu, niat sing temen ningune perkara sing mubah itu sudah di ibadah. Tujuan dari si mana? Bahwa wasail itu fi hukmil maqasid. Lantaran itu punya nilai sama dengan apa yang dimaksud. Kowe ning Jakarta arep tuku apa ngono? Perjalanan kamu dari sini ke Jakarta itu juga bagian daripada maqasid. Artinya bagian dari maqasid, apabila maqasidmu penting, perjalananmu pun juga akan masuk perjalanan yang penting. Sebab tanpa kamu berjalan dari sini ke Jakarta, kamu tidak akan sampai kepada maqasidmu, apa yang kamu tuju kuwi. Kuwi ngelamar ning Surabaya, ngelamar cewek. Ning kene nyiapake mobil sak pinunggalane iku bagian daripada kowe nglamar cewek iku. Dadi nek nglamar cewek iku ngibadah, kowe nyiapke mobil ya dadi ibadah. Sepertinya itu. Di sini Mbak Kiai mencontohkan makanlah makan. Makan itu kan mubah. Tapi nek kok niati kanggo kekuatan nglakoni taat, aku gen kuat sembahyang, aku gen kuat sahur, aku gen kuat taat. Gen tuat poso, gen macem-macem. Niku bagian daripada barang yang mubah itu merupakan bisa menjadi taqarrub ilallah. Bahkan di sini menyontohkan kumpul karo bojone. Kumpul karo bojone kan seneng-seneng tok toh. Iku iso menjadi ibadah nek pancen ning kono maksude. Dadi nek pancen maksude niku ben duwe anak sing nyembah nang Gusti Allah. Jadi lantaran itu fi hukum laqasid. Nejane duwe anak sing soleh, kumpul karo bojone, duwe anak sing soleh kan itu ganjaran to, apik to, kumpul karo bojone nggih sae. Krana lantaran iku sing dadekake duwe anak soleh. Nggih ngaten nih. Itu maka niat itu sangat penting. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi jangan sampai dilencengkan niat itu. Niat baik itu tidak bisa diletakkan pada maksiat. Dengan model apa we ra iso? We nanggap dangdutan niate idkholu surur ning tonggo-tonggo ra iso. Jadi tidak bisa lewat. We ketemu cewek mesem idkholu surur. Ra iso maksiat itu. Pirang-pirang yang kita kadang-kadang menyalah gunakan niat dianggap sebagai satu alasan untuk pembenaran. Silaturahim dengan cewek, silaturahim niku kan sae dianjurke kali Kanjeng Nabi, ndak ada di dalam maksiat karena maqasidnya itu ndak. Jadi sebaliknya, maqasid yang baik itu akan menjadikan wasail itu menjadi baik pula. Maqasid yang buruk, kowe ningene cawe dok sing dudu mahrome, iku maksudnya buruk. Wasilah-wasilahnya itu semuanya terburuk. Jadi ndak bisa, sekali lagi ndak bisa niat itu dirubah kalau barangnya itu barang maksiat. Tapi kalau barangnya itu mubah, kadang-kadang niat itu bisa dibuat bagian daripada ibadah itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lam lan brosiro annahu ing satemne kelakuan iku tasawuru bisa digambarake. Apa ayat sami ayen to kumpul fil amalil wahid
ing dalam amal siji apa niatun katsirah. Niat kang akeh wa yakulan ana lil amili. Iku kedue amil likul liniatin ketisam-sam niat apa sawabun tamun ganjaran kang sempurna. Misalu utemi sile ijtima'a yastami'a minat ta'ati saking ta'at iku ayan bayan to niat sopaman bikiro atil Qur'an lan maca Qur'an niat munajatan ing bisik-bisik munajat Allah ing bisik-bisik marang Allah Ta'ala berkomunikasi final qari mongko sak temene wong kang maca iku munajin wong kang berkomunikasi robbahu ing pangerane qari wayan wilan niat sapa qari istikhrajal ulumi ampre ngetokake propro ilmu minal Qur'an fa innahu Qur'an iku ma'dan wa anggon sumberane ulum wayan wilan niat sapa qari malih naf'al mustami'ina ing awe manfaat propro kang rungokake wong kang ampre ngrungokake wa sami'ina lan propro kang rungokake ila ghairi dzalika maring liyane mungkun-mungkun munajat ila akhirih minan niyati nyatani propro niat as-shaliha al-hasanah kang soleh kang bagus wa misalu tawi misili ngamal wahid ngamal siji minal mubahati saing propro perkara kang mubah iku atanwiya yen to niat sapa sira bil akli klan mangan sira niat imtithala amri rabbika ing manut perintahe pangeran ira fi qali ta'ala ya ayyuhalladzina amanu kulu mangano sapa sira kabeh min thayyibati ma saking setengah piro-piro baguse barang rezeknakum kang paring rezeki sapa ing sira kabeh ing mah ning gejaba kuwi watan wilan niat sapa sira biklan aklu attaqawiya ing ngalap kekuatan ala taatillahi taala watan wilan niat sapa sira atas sabuba ing gawe sebab fistikhraji surki ing dalam nget ampre ngetokake syukur mingka saking sira li rabbika maring pangeran ira Idhya kulu kron dawu sopa rabbik subhanahu kulu mangano sopa siro kabeh mir rizki rabbikum saking rizki ni pangeran siro kabeh waskuru lan syukuro siro kabeh lahu maring rab fakis mongko ngias ngias no siro madak no siro ala hadha inil misala ini ngatasi kiki karone contoh luru maing barang adahu makang liani apa maing hadha inil misalen bayani minat ta'at wal mubahat was takthir lan amprih ngekeh-kehno siro min solihin niat saking baguse piro-piro niat juhda kekelawan sak kuat iro summa innan niyata ikut laklu didadek ucapake apa niat wa yuradulan dan karpake biaklan niat apa hadu maknaya ini salah sujini makna luru jadi begini bisa ditemukan, bisa digambarkan di dalam satu amal ada niat yang banyak satu amal ono niat sing akeh niku bisa terjadi dan setiap niat yang ada itu ada pahalanya sing sempurna umpamane kaya wong maca Quran pertama diniati munajat maring Allah karena orang yang baca Quran itu sedang berkomunikasi pada Allah karena dia membaca kalimat-kalimat Allah loro ngetokno ilmune sangka Quran ya barangkali sambil memberikan pelajaran pada orang lain yang ada di dalam kandungan ilmu yang ada di dalam kandungan itu karena memang Quran itu sumber dari ilmu nomor tiga memberikan manfaat pada orang-orang yang mendengar karena orang yang mendengar Quran itu juga punya pahala seperti yang membaca dan lain sebagainya ngamale siji iso diniati telu lan telu-telune untuk ganjaran kabeh telu-telune untuk ganjaran kabeh. Tapi njur ra kena dipadakke ngene. Aku mbleh wedhus siji tak niati nggo akikah, nggo khol, nggo mantu. Ngono-ngono kuwi ra kena nek ngono kuwi. Enak aja yo. Heeh. Dados ngaten niku. Malih enten contoh malih wa misalu fil mubahat misal iki barang mubah nek maca Quran mau jelas sunnah barang mubah misale mangan pertama kali kita imtithal mengikuti perintah Allah karena Allah perintahkan kita untuk mangan wong kok ora mangan ngeleh nganti mati dosa gede dosane kudu mangan karena ini perintah Allah mangan kowe rezeki sing di
sing dihalalke karo pangeran. Nuli sampean mangan niku kok ana niat takwa. Niat takwa, niat taat, niat takowi, niat golek kekuatan supaya mampu nglakoni taat. Lan niat gawe sebab iso ngetokno syukur. Sebab ten gene mangan niku Gusti Allah ugi perintah kita syukur. Kulu mir rizki rabbikum waskurulah. Kowe mangan bar mangan niku syukura. Dadi kita makan niku mubah diniati kita mengikuti perintah Allah, diniati kita menghimpun kekuatan agar mampu beribadah, diniati kita agar bersyukur kepada Allah niku. Niku barang mubah tapi entuk ganjarane niat niku wa mergane. Saman tuku arep bodho tuku sarung anyar sing luwarang. Diniati niku kan mubah tapi diniati mergo duwe duit ngleksanake dawuh Gusti Allah. Wa amma bi nikmati rabbika fa hadis. Kon ngeton-ngetono labete nikmate Allah kon ngetokno ah mumpung ini duit tuku sarung anyar ngiras-ngirus kuwi ya ngiras-ngirus kuwi senajano sarung anyar kowe ketok ganteng tapi ono gan ono ganjarane ya ora ono ganjarane lene pamane ning kono kok seselke niat meneh sithik gen menarik cewek ngono ki piye dadine terusan. Ono niat ngene-ngene, ono niat mana siji gen cewek-cewek gen tertarik ngono kuwi biar ora niate kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Pun wis sak jam ngajine. Al-Fatihah.